rasane wong nandang bronto sawetara suwe rambok tilii kangenku banget ngelangut manandang wiyaga rindu-rindu wong ayu sira tak tunggu aku kangen adune mas weteng ati anglang lami larane lara ora kaya wong kang nandang uyuh amangan ra doyan raja dolan nang omah bingung monggo Bayu saestu Mbak Bobi, Bobi panjenenganipun bapak-bapak ingkang kemareng rawuh siang alenggahan langkung-langkung Bapak Among rawuh ngumpul menawa ngersake lelagon utawa langkung-langkung dono suwanten pangestunipun lumantar suwantenipun lho kok malah indah to Pak mungkin dipun urutke kok malah ketoyan Pak Sarto nggih Pak Sarto Bobi ugi wonten Pak Sinten panjenengan sing paham sing apal karo Kyai Jeneng mergo aku sak jumblek iki ya ragi pisan iki ayo mulai bro dadaku semua Maria
matur. Wah, ya wis ora masalah. Terus niki mengke sing ngladeni sinten? Ah, jikok dhewe to ya. Jikok dhewe. Iki dibarat anggepe nggone omahe dhewe. Dadi ana kurangane apa ya jikok dhewe. Ajek perlu apa neh wong ya wis bareng mangan. Nggih. Perlu wedang. Lah mungkin nek mimik melih. Alah wis nggawa dhewe-dhewe. Amangke nek pengen teng bingking. Enggak. Nggih. Dadaku Uyung sarangan kanca-kanca Primavera.